Sugeng enjing dulur. Ngendangi tandurane lombok lur. Alhamdulillah kok ngene iki lur. Ndah wae ya kas ndadi lur. Yes. Nyemprat ngono lur yane. Sulap lur. Iki kok ngene iki lomboke lur. Iki rada nek serangan lalat buah ya lur yane. Lah yes jengges puter-puter ngene iki. Nah. Ya iki poin lur. Kasabang lah kok ngene iki. Nah. Alhamdulillah. Kas ndadi lur. Nah. Nah, sing iki oke sing leles iki lur. Sing iki. Khusus sing lahan sing kidul. Kaya ngene lur. Wawane. Nah. Iki Kasabang lur. Ini iki. Godhonge do kuning waya kuning dadi rada ketok lur. Nah, iki ya alhamdulillah. Ngono kae lur. Wah, iki yes. Liak kaseneng lur. Nah, iki godhonge akeh sing kuning ya ne lur. Iki lho. Nah. Oh ini iki. Iki sing dioman. Wah, wis kaya ngene iki. Ya kriak-kriak lur. Oh intine ya omongane katok. Kalengane sukete lemuneh dalane iki. Kiwine lek nyebar-nyebar dhewe. Kelir ngoten mawon. Selamat bekerja.